mate tua iki ya tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amot Suramrata, Suramrata imbang yen padha-padha pecah siramu, pecah genti legane ati bar. Kang so merat kenaring tejo
ler kilat sisiring atet kondom re ning ka tiuping maruto maruto mando mangambar kumas dong ratune ratu utama pati patelinuwe pranayaka Tiasrarjo Pace Om Tande Neta ti om pali asing kala bantu malah makin ando Om Om
itu hartane wong sak negara Nyuwang Agung muga ngayom Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatian iki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula-kula niku anggere bener. Sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok meng Durna. Ah sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ngono? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cerkutas, cerkutis. Ora ndek kewanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartomawa Surtayu Surni Sinden lan ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya iya-iya kowe. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Ngono gedhe. Keseron. Nganggo akik lindodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo bekan terus sing tak wedeni apamu? Ayo metu jopo? Lho kowe iki kok wong tua kok ora mikir to. Carane ada. Lagi ora aja tak njoba. Rugi. Goblok ora. Aku ra guneman karo kowe sing ngono. Nek panjenengan kemanane metu to, ayo metu on jowo. Tanding karo Bagawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi? Papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta tembake kowe apa aku sing tekane mati. Wo, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan.
belajari mau wani, mau ra ono Begawan Durna. Nek ra ono? Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ra weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina, ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Dara Antarsina ya. Nggih. Yo. Dara Antarsina mantur Gargaca mantur Antarja, kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana dulu. Kon mundur ke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, iya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso borongo nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung ngarep gawe maksiat. Durna niku mung ngarep gawe Kisra Negara Ngamarta kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borongno nggih. Nyuwun pamit jenengan. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Limasada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen mawing ranti suwe banyu sinaring nggih to. Iya leres mboten bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo ora mangkat to. Oh mangkat sik ya Jem. Nggih nges nang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndelok iki ndelok. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane Ndara-ndara kula para Pandhawa. Mongko kula tresnane Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sareh-sareh. Wis ya, Yem. Inggih, ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiyah-wiyah ya ta? Iya. Mergo pun nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngobah. Sangu. Orang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Lha pun ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Pati Handaka kono to iki? Inggih.
kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagus. Kuwi nggo Rp300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara, apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, pono kawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ono apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaraden. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhal nang kang padha sebe ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing paranggilan. Saja suku dunia datun jeluk sangking gambar kentuk nampit gambaran gading kaderaken sanggaring perombahan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning Prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katinon saking mandro kaya sesanti kamulyani. Belani aku selak kecekel kulawa modar. Nek ora goleki ndara. Pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean belani kula mboten. Gong, non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong, dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Koe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mesthine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe war gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan niku pondho mangkat.
wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung ndorong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Abi ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Kirek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nlabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun adoh-adoh saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng tembung ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok mimpin telu metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethukno Kurawa, nyun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Jurit Gong Maguru Gong Sote Tekoyo Butulo Pancen bener apa sing dikake Kakang Prembandurna ing ngatasé mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih Sengkuni. Iya Bagong, lho ora basa karo aku, basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok Patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok kaya ngomong sing tanpa guna. Kowe pokartos lebar ku sing maju. Karto Marmo kartos lebar jengkulmu mlocon. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kok mung Karto Marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep bener ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ma Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembahan Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora.
aku kalah nek wis tekaning pati, ngadang-ngadang dadi badang. Wis si pati Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing kalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ya tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati bar. Kuatamu sepiro Bagong Musaku. Remok. Hei. Wah. Mati. Ngapa? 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 Harus modar aku yang mau janjinya piye? Gejluk lemah ping telu. Wes luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Ha iki senenggro iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooe. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ning. Tambane iki kan? Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji ning awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat ndi? Lagi ne? Eh, aku. Ah, ah, ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki, yo. Elastis. Ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apak ora apa-apa.
lambo yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampo. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampo. Ah, wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing kono wis sampeyan tunggu di aku wis nang awakmu. Lho kok ora brenjol ya? Ora mergo iki sukma. Welah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Bener nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngambet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal. Sang morbeng rat oh.
ne kanang sihing dasi mawe kuko sawekum sa mering telan iwan kanan mamujeng ngori jeng naya kengrat jagat mengistungkur wayah betul jagat pate sawetara nggonmu ngadep prayo gak no nggonmu ngabiyantara ning ngarsaning sun pate sambego kawlorokno nuninggi Kanjeng Sinuwun sampun boten kirang prayo kangge kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Kuda Kesa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Iya, tak tompo. Gawe gedene atiku ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pun ninggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Namung ngandhatosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mati sambego. Nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negaring pura kencana. Nanging sabab menapa tile paduka nglempaken sangganing para nayaka punggawa tuwin ing ngabdi ing kepatihan prawidipun keparangaken kula badhe cemadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang suwun ing pura kencana inggih menika Prabu Kuda Kesa pati wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenenganing sun ora menggali babakan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Kuda Kesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning taman negara ing pura kencana akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka punggawa ingkang padha mbutekake yen to jroning taman sari negara ing pura kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan jati wasesa malah wis katon ngembang ambabar gandha harum nanging eloke eloke lamun ana swijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan punggawa ingkang kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit jati wasisa ing mapan ana ing pura kencana mau tumuli ilang dikedhepake mula nalika semana panjenenganing sun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang jati wasisa ing mapan ana ing telenging pura kencana lah kok jebul saksuwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing projeng pura kencana endahe ora kaya yen to aku nyawang marang kembang jati wasesa nanging kaya ngapa bareng panjenengan ingsun kepikine methik wujuding kembang mau tumuli wit jati wasesa ing mapan ana ing telenging taman muspra tanpa lari mula pati kumacelu kaslak nataling penggalih ingsun bisa nduweni marang sekar jati wasisa mau dina samengko sira patih ndak utus nuringge golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya sapa ingkang bisa methik sekar jati wasisa mapan wonten telenging taman negaring pura kencana
mesti bakal sun ganjar ing sak murwat yang perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Pati Sambiko. Ing panutyaya tama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Oh, gembrang-gembrang yen ngandika. Oh, prastawa Dapaduka Gusti kula ing sira Prabu Gudha Kesa. Lirang dinten sampean kene kula nyuwun pamit madal masilan. Lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing pura kencana. Ora tak mangeni wektu. Nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal projeng pura kencana. Nganti entuk wong kang limpat panggraitane, lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang. Supaya bisa metik sekar Jatiwasih ngemapan ana ing telenging taman pura kencana. Nok-nok ngestaken dawu. Nanging ati nyon mamit nambeng meng setu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pati Sambiko. Meninggi ngestaken dawu. Nyon mamit sing
rayon katiyuping angin sumyak swarane kalongyan samirana mawur kulawan diris kumrang kandaning puspita om karanggwan putian hiro sang dwijo warom brengang bersuara ning matu pronto manungsung sarin ilir-ilir tanture carito amung sang bang prato nggo pati judul saking brang wetan kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane wau kawu wusa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento tete tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maisor spati mintuna ekatwi tricatur panca sat-sato hasto astono wadoso ungho opo to pertandane kang goro-goro
nalika semanten amung kinarya ngurmati wijiler patuna kawan keluar Semar Gareng Petrus Semarang Bagong ingin samujekan madani ngoro rombo wijiler sanggra patuna kawan medal telatah ngeksi kondo Abimanyu ilang ilangnya piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho Truk nek nganti Ndara Abimanyu ilang kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa nek nganti ilang piye ana bayangan hitam lho edan kaya film nyaut Ndara Abimanyu gong kaisu siketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo, Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Yo. Imbal, imbal. Ha. Oh.
Linuting kidung Ong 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 Mastu nomo sidam sekaring bawuno langgeng Kakang Roto Kakang Resi Kaniko Putro Song karo dayong pak pong buk boleng kali jadi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sawanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna dalah menapa wigatosipun dene Kresna sowan tumuntun ngati Balana di menggawe katosipun menapa kula trian dangu dhateng sawanipun Sukma Wicara Kakang Rudo lenggah ingkang langkung sekeca kula nenten ngestaken dawuh Kresna Raharjo sak prapta kita. Nggih, Pukulun. Kang sampinangane ngawi dadan niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing mangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Kresna ulun tampa. Angkarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantur ana ing ngarsa ulun. Mula diake matur ingkang tetela Narayana. Ingin sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah diagung pangsama paduka Hyang Adi Pukulun dene kula sowan kanthi badan wadhag ya ora dadi ngopo marma kita kuwi atmaja ulun mula isih gedhe paling marma ulun tumrap paran jeneng kita Kresna nok-nok ingkang sak banjuri itu mulai matur marang panjenengan ulun iya Pukulun wale-wale menopo Mugi dadosna ing ngawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa Maduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe nanjihaken babakan Sekar Jati Wasesa ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat mongko mbiyak ingkang kathah sami nyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jati Wasesa menika ateges ugi kedunungan Wahyu Jati Wasesa Pukulun kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembodo anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adi Pukulun Pridha mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula ing sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kan panjenengan ulun teko kita
pengen gayuh kanugrahan wae teko dadak sowan ana ing panjenengan ulun. Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong bancinde bancilatan. Dewa ingkang ora adil tumrap titahe. Ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jati Wasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun. Ingkang sak banjure Kresna ngertia ulun mboyakena bancinde bancilatan. Nadyan kuwi turasulun pribadi. Kuwi atmaja ulun apa wayah ulun. Nanging yen to kanugrahan tumiba ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudi dayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertia ulun blabari babar pisan. Lamun sejatine Sekar Jati Wasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh. Sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita. Luwe prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan. Sabab dudu tumuruning kanugrahan gegayuhan kita urip ana ing alam padang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa. Yen to kita ami lalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana. Yang mak pong buk bolong kali cedri sama si gawe terus di terus mangke mindak kini ten penjenengan mereka ngapratakan datang kulo warga mboten saya kedatusan ikun sedaya kedah adil menawi mboten sarono kulo pecut mawi sumanten kados mekaten kulo kinten Kresna badhe tumindak ingin mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Jana Loka Kakang Rata punapi monggo merisani babaring lelampahan sintering ing dunungan Wahyu Jati Wasesa. Monggo kula dherekaken di di netraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo wae ladal niatku mung bakal pengin mulyakake kawan uripku nanging malah kleru tumrap Iwang Pikulun Jatimurti nampa duka ingkang akeh-akeh. Upama ora tumuli aku ming larsaka ing bale marti kundhamane mesti mekan napa sot saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya, pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati.
kuning lekas lukita linuting gedung katung katereng hamomong memangun manah rahayu ayono tanah kolong ate sambeko ngono ngendika ing adawu ana satriya ndok larapake jumbo kan mumpung sampun paduka dawaken sinuwun kula kinen ngupaya wujuding titah ingkang debya surak sekti kalintang jayaning merak mangga menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumorep cahyanipun saking panginten kula satra menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik seker jati wasesa ing mapan wonten ing taman bocah bagus kowe sapa nahe paduka ndangu kalian kula-kula pun Nabi Manyu Raden Nabi Manyu ninggi ditepungake aku nalindra ing parang pura kencana jejuluk Prabu Gudakesa kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun Abi Manyu wonten timbalan taman negoring pura kencana ana tukule wit ingkang nyala wadi ingkang akeh padha mestani arane Jati Wasesa mongko dina samengko nedeng mekar kembangnya ambabar gondoaru nanging ora iso dipetik dening sapa wae Raden nek pancen sampeyan iso metik sekar Jati Wasesa nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrum petro nun diboyong dening sayujining wanita aku dilarapake ning negoring pura kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu sebab e ing winastan sekar Jati Wasesa iki petro wah lah kok kaya kembang matahari elok tenan Gong pengen weruh sekar Jati Wasesa ora nah aku pengen weruh peken sekar engko karo aku edan kowe iki Gong ora kok ngawur-awuran le momo eh jane mbok iso apa truk loro coba petruk tak petike kembang Jati Wasesa ngatos-atos ndoro mbok menawa dados kanugrahan sampeyan iya pono kawan petruk dong tak nih serap apa orang masalah piye piye mulane yo Gong sone nek tak tanggap ke wayang cara wetan ki do nyemak ora dokei yo ka dikawe nyemak kok rumangsa kula moro coba tak jupuk kembang Jati Wasesa pulong sang Abimanyu sekar pinetik wani kaget lura petro kantong bolong
lawan pitu. Jarine kembang yen arep dipethik. Wite ilang musno saka pandulu. Nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding sekar jati wasesa. Lah niku dadi tambane bapak. Nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa. Pun mboten tindak gagas. Mboten sadhi gagas Prabu Gudakesa. Wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus-bagus ning licik. Bareng iso metek sekar jati wasesa. Lah kok malah lunga saka negara ing pura kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna among gusang diautama Dora iya nyawingipun Kakang suwen ning Karang Adempel kabar sing tak tampa Kakang Semar loro iya nyatane kuwi ngletak ora duwe daya kok sing nunggu mung Gareng Sif Malem lho kuwi apa tegese tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong nderek Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya sekar jati wasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejo nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karang Kedempel ngasta kembang jati wasesa nek mboten ya ya wis kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu ngenten dhawuh. Dotong-dotong kembang. Piye kuwi? Menika sekar jati wasesa kok ora buwe lah dal. Entuk gawe kok. Iye pikantuk. Lah mara coba dienggo tamba utawa dadi slana waliyane Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng Paduka Kanjeng Wawa Prabu Ndarawati. Mara coba kaya ngapa? Sekar tak unggulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirma temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge keluwe aku ya wis ora
Mbah. Areng nangis kok ngiromo. Pak. Waraso, Pak. Among slamet aja keparat ndi. Kusne jebol batu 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 kowe licik kowe maling keparat kowe didhawis kaya methek sekar jati wasisa bareng selu pethek ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesa nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi ayo tak jalu ora tau menake tak agawe sungsang bawana bali. Gagapi deksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara wong tuane Abimanyu. Ora iso nggula wentah karo anakmu. Bagus ning lak kok sipate licik. Ing atase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong sekar jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Apa? Bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ambuhe ra jama-jama. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau bengok-bengok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayune didoyo seneng gelut. Garamu Abimanyu KO. Werkudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendangi jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora mau nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul ora ngreneng kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo ngopo to gong wis ora anu kok dadak salin barang. Arep mungsu apa wedoke? Wani po, sing tak wedeni apamu. Ini kantor dian kantor kanca. Iki kota iki kota. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono rasa werna-werna. Aku tak nonton kaca paisan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca paisan iki pusaka kare ditonton bareng-bareng. Pun dadi prisani ndoro. Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu wae bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo, yo, engko gek selingkuhane bapak to. Udu. Bapak ki wong suci kok ya.
Engko ge nggonku. Lah mbok nek nggonamu. Kowe soal e ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Wungu, Pak. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, Bapak tepang, Bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek Bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Ora wong tuwa tok duandem glugu tenan. Diugah apik-apik kok nyampar rai lho. Eh, ning aku seneng Bapak Waras. Gilani ana wong kok kaya bulus. Arepa bulus ning aku cinta padamu. Batu-batu iki sapa lho iki sapa? Ha kowe iki. Mbah tresnaku ro kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to kanastren. Kowe aja ninggal aku kanastren. Patih Kusirna Mergolayu Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela legane atiku. Dong ngawur-awur-awurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Nalendra ireng semani sapa? Lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patih Kusirna Mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka? Kok lek kebangeten banget to kowe? Kok lunga saka kraton nambi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nenging ngestaken dawuh Werkudara nggih melumpuk ning Karang Kadempel nanging resi ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Ah, Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye, aku ra iso nemokake nang aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Loh, tak jaluk. Aja. Tak jaluk.
bali nyang Sukolimo. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sang pucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasisa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula. Pamriya aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Iya, Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya nirwika Rada Durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satrumurka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun masinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jayaning ingkang ratsuh brastu tapi kula Darmastuti langsung sami makari langsung sami pinanggi ndara. Lemah
ing astina moga Prabu Duryudana alam ijiling pangandika dhumateng ingsun Kutorokan apar Dan kapar kene siko hanjucuk Tondo kawis saning bisono sono sinawung lan lopes temase tantun lampahing budha jinantur tutur katelo tulo tulat milabden paradya minusita upama parmeskara karo giyanti miyung jaman purwa dinartita ming laluta mangkete kapasrane gumita tan kunten ing pralambang patumpa-tumpa marpa panggung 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 sang Murwengkota sebab diarang dumadining wayang Purwa perwakaning carita linarik lututing basa dongeng kuna musuh rasa linarasaya karaos mula cari rohang rasa wani purhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis prinakup caking carita becik wis gemelar jroning pagelaran ya iku sejatine ambrisane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darma Angkartika pinurut kodrating kawasa Sarya Tri Anggitri Bawana prateking dusina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkara pangkar karo sinambun kaya Jawa Pating Rembiyang dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana yang buron toyo dadya branakan tanpa wicalan padhang trawang sunari sang bang rawi asamat bawani jagat mungging jagat pitan dumungup-mungup mungging kangarane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bang arpo kata sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawasan dari sang ibang basonto tanam tua kata nijo royo-royo hamangku gunung ini biru moyo-moyo pucuk ing gunung ini melanggit dan kasih ring raban jono lenggat lenggun kaya gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dini rasa upaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawaneh nopi rembagan somoro wangi sang bangar kosoyo tangu soenggil katur nari jagadus katur melok dening ing kiblat papan lor kidul witan kulon
sinaran jagat kang sang rebut yudo, rebut tejo, rebut kekuwung parandini tatan omeng kemadani, kekuming projo, ing astino, yeng gajah huyo, yeng liman benawi, yeng kuru janggolo. Apa itu kira-kira pembukaan di kundo, salah terimanggi, koronono garing astino dimati sangking puluh puluh bebanjaran, singa sapan tuh yo benawi tinampi ombak samudra biru angelangkut kang tanpa pagut pegating paninga kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung wondruki pasisiran tersasono jembarake beganing pasir gumelaring garis pinggir tanam dua hangger buyung royo-royo karang gitri ruwiro-wiro ning klopo pratondo bumi subur pasi ten mawur sadeng ati nandur tanggar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit linggak linggok lampang tu ing meja saking sendang-sendang pening ini lepi noro poro praini tinami waduk binendung-bendung kinaryo hangalin sawah miang patagalan ing noro kismo wakal panglain tentang basantan ono bumisateng kangkang selo sadaya tinanduran tanam tuwuh kang mbah kapitan dia batari sri hadlaring pasabinat yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekalan ini ngopo lawi jengke ngamar buyung kebodongane ambien kue nganti kaya manglung-manglung wawit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tan jiwa jinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo pipiti wen sang-sang reboko lamun siang ngaglaring pangonan lamun wanci serap suryo sampe mulih marang kandangi dewi-dewi datan mau carani kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjono tuti sampe sayang saya kokapti akaryo lungguring nuso bongso tupi negari ngastino wono gengimbangi gunung anggung rinuk somerik pelestarion tumurun prah tumerah sadyo dadirgu perganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naridi jamnya sama sampet ning sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinang soyo tebih ing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji uji mapan jati ning jiban ing ing pinuji temah wujud manunggaling cipta krasa karsa ambabar karya kene dirasake negari ngastina lagi semono lagi kancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede-gede obori padang jagad di dhuwur kukusi turto kasus reng monco projo lah sinun to wau ing astawa saran ing adil projo ing astina wenangi ucapno dosa namaniro dosa raning sepuluh nomor semestanya jiluk sanoto prabu duryudono ya sang suyudono ya gendari suto ya sang tripamangsa ya kurawendro ya dasrat mojo ya sang kurupati nyotolan ndro kuning agunotan kendak naring jalmo luhur datan ungkul ungkul yang depan kasoring sesami yang tau ginung ya wering jajan luring keprabun sadalu mangkitan orang pedote penunggal kakawi carito perisah juga sana toko pera mesti gil melatulah tolong gak dampar kang pilih pete ngencono pinantik sesuatu yang warna lembek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginondowi tulisan cepat kasturi dan dalam sangganing berubyodo manggung tanggung joko paloro ingin sambil ngambil upacaran yang keprabun banyak dalang sawung garing kacu wasti banggo kang sami rupo kinebutan laring manyuro kanan kiri kongas gandaring sana topindo perayangan blabar demegi pangrohan tembiri kamu ni ozono sifat kamandung sani panjang sang iwang batoro kuwiro dewani kesugihan angin jawanta bina yang bayang sanggani hap soro hap sari saking kaswargan pepahan genggeng pasir bani merwadyo bolo milah koro kawulo yaya samudro rupin di daratan datang ngantun sanggani kuranung-anung tungguling projo hingga sampun nyerpepeh nyerpepeh pindo soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukoh susi lastowo menikah tomar nanin dan jemantri moko marsani projo ada dalam yang malosot senar erkino pati haryo sengguni yo haryo suman yo trikan tal pati nadian sambung ngembong biro jambul wanan parantini binar jurang asto batal wakling sambung minoto
krono ginya wasis pranata tata rakiting praja ing Astina. Para Kenopati hari sengkune mengeraken nujum parang para praja ing Astina. Pandita ing suka lima, ya ing suka panca dah nyewang Druna, ya Sang Kunggayana. Pandita buntas kawrisi dipanika itu sabarang pangandikane dadi turta kasusring panca praja. Sakti kalintang jayaning perang mila datarama kalamu dados gruning sangya para sata Kurawa. Sumambung pungkur pilenggahipun. Narapati Basukarna, ya Basusena, ya Surya Putra. Pamungkas sing pasebar kadang nata satran tirta Raden Arya Kartamarma. Nalika semanten Sang Nata Prabu Duryudana sawetawis amisuda dhateng nuju minggal ing mapan wonten Raja Ngastina. Pandhita ing ngawulangit ing ngeparap Sang Begawan Wisamurti. Dari sawetawis wekdal lenggamadaning pendhapi negari Ngastina. Parandri mangke katingal cingak sangya kang samya sumewa. Dene wonten pramana enggal ing lenggamadaning Raja Ngastina tidhem jinem madyaning pasifakan. Dadak sakoleng mangke kapireng tengara. Santosa medhar pangandikan mangujuling pangandika Sanata Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan. Langit
Sretenon ning base waka maneka warna sering tadi wimbo ke kantong mre Sukmono mati nulwi, ono sasmintan ingsun jagat
wasisane ku Bathara, paman paman Harya Sengkuni. Ayo dadake gugup pengerosi paman Mariro biji wenten ngajengan Mariro paman Patih Harya Sengkuni. Kawula nuwun kirang anak Prabu. Menawi paduka miji bapa Trakiting Raja sadaya mboten badhe nguji wani. Para kawula sami sayek saka kapya karo nggure nusa bangsa tuwi negaring Stina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngamprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ing mbapaing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kula nokno ngira anak Prabu ing Ngastina. Tanggaping gati sampeyan pengliru Mariro biji wenten ngajengan Mario pakaran ingkang utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggere si paman lenggah wonten ing datulo ya praja Ngastina paman Patih Harya Sengkuni. Kawula nokno nindih ngira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing bapa ing kepatihan dinten sak mangke menika nggir. Miwah bapa Durna. Bapa ing suka lima. Binandu ing suka Basuki rawuh jeng antika bapa ing suka lima, bapa menembahan. Bapa menembahan Durna ing suka lima. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gimbal. Sumerante, sumerante. Hawela, hawela. Lur ing nggir. Tang sampun ning ngene kawi dadan ring sami kula suwanipun ing bapa ing saka lima mangya Basuki sowan kula niskala. Durga mendhak kala sira namung keparenga kula ngaturaken pundi astawanipun ing bapa Kewala kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekep cakma anggen jeng kanthi kula lenggah bapa bapa ing saka lima. Nak nggih. Sampun mboten kirang mlayu kipiswanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika nggir kula nuwun. Miwa kakang Prabu Narpati Basukarno. Karaharjan rawujeng antika kakang Prabu Karno ing awungga kakang Prabu Basukarno. Kawula nom nggih Yayi. Sampun mboten kirang mlayu kipiswanipun ing ngroko ing awungga dinten sak mangke menika. Nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Nama kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko Kewala kula aturi nampi Yayi. Kula pundi kanggo jimat. Dayan ora ing kasantosan mboten langkung kasekep cakmu anggen jeng kanthi kula lenggah kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula nom nggih. Sampun mboten kirang kula kipiswanipun ing ngroko ing awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene Dimas Kartomarmo? Prayogakno anggonira ngadhep ngarsanipun kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Kawula nuwun niki Kanjeng Koko Prabu. Sampun mboten kirang mlebu kangen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu dilenan sak sampunipun. Kebarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu. Ndak tampa si adi ngabekti arepun kakang ora liwat. Pangestu ning pun kakang tumrapa marang sira Yayi Kartomarmo. Kula puninggo jimat paripik dayaning ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Wangsul dhateng ngersanipun paman Harya Sengkuni. Bapa Durna. Miwa kakang Prabu Karna ing awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Miwa ingkang putra nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaladan ingkang sampun jaran rawuhipun para sepuh wonten ing Datul ya Praja Ngastina dinten sak mangke badhe kula aturi pawartos ingkang sekidanipun wonten magepokan kaliyan negari Ngastina. Nuwun nggih anak Prabu, nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Andadosaken kaget raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dene riki lenggan sak mangke ingkang bapa katimbalan sowan ngabiyantara supados cecawis ubo rampe tata rakiting Daturaya. Monggo menika sanes dinten pasewakan agung menawi wonten pangandika paduka anak Prabu badhe kababarating abdi kepatihan kepareng kula cumadung dawuh nggir anak Prabu Ngastina Paman Harya wonten timbalan.
Leres mekaten meringsat sampun paduka ngendikaken paman Patih Harya Sengkuni. Namung saderengipun boten lega raos sing manahipun Duryudana menawi dereng wonten miyos sing pangandika paman Patih Harya Sengkuni. Bapa Durna miwah para sepuh sanesipun kepareng anglubirna sing samudra pangasami dateng. Ingkang putra Ngestina anggen kula kumo lancang wantun ngawontenaken pasewakan miwahan rawuhaken para sepuh wonten ing Praja Ngastina dinten samangke menika paman paman basa jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ngemuti bilih kula menika gesang nyup sanda pepodo paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos ing wanciri nadyan ing wanciri ati kakersakaken sowan kula mboten badhe suwara malah sumengko raos sing manahipun ing bapa ing kepatihan. Kula ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima mekaten, Nger. Tebih saking saka lima kados kula jangkah-jangkah daya-daya prapta ingkang kajangka. Ing wigati namung kepengin sanget kula ngawuningani menapa ta wigatosipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun. Tumunten paringa dawuh ingkang bapa ing saka lima dya ngangelungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Yayi. Upami negari Ngastina menika kedatengan parang muka. Ing mesinipun badhe anjung ing kawibawan paduka Yayi Prabu Ngastina tumunten maringa dawuh. Ingkang napa ing ngawengga kula sagadipun dokok wonten ing ajeng kinarya tabuk tawur ing aprang. Kinarya sagak tuwak kananindran paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung semanteno mboten kados ingkang paduka dawuhaken. Rikalanggan samangke kula mboten badhe ngrembak dhateng maju munduring kedhatun Ngastina. Babar pisan mboten. Paman Bawa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing ngawengga kawuningan sampun wonten setunggal candra etang kelengganing go dinten samangke. Kula menika nampi dayoh. Wondene dayoh menika kula wau saking pertapan ngawu-awu langit. Peparab Begawan Wisamurti. Ingkang samangke sampun keparang lenggah wonten ing pepenggeran menika. Mongko tanpa taren dhateng para sepuh, Sang Begawan Wisamurti nedya suwita dhateng ing putra ing Ngastina. Nitik dhateng kawontenanipun duwun kula pitados. Krono sampun kawiyos pangandikanipun Bapa Begawan Wisamurti. Anggenipun badhe damel tentrem, tuwin badhe damel saya kuncara kanindranipun ingkang putra ing Ngastina. Mila tanpa tetarenan dhateng para sepuh, dinten samangke Bapa Begawan Wisamurti sampun kula sengkaken aluhur dados paran para praja ing Ngastina. Mila sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadhah wadana kula nyuwun duka. Dene kula mboten tetarusan kalian para sepuh ingkang sami anjeneng lenggah wonten ing Praja Ngastina. Namung sareng kula pitang-pitang tuwin kula gelar lan kula gulung. Anggen kula anampi suwitanipun Begawan Wisamurti menika. Tumrap Duryudana mboten nandhang tuna nanging malah badhi kawontenanipun sabab ngemuti bilih kirang kekasantosanipun para tetiyang Ngastina kirang bebetengipun negari Ngastina. Mila kula lajeng ngangkat Sang Begawan Wisamurti menika dados paran para. Dinten samangke mboten omangembari dhateng pangawasipun Bapa Durna. Babar pisan mboten. Namung ing mriki kula suwuni supados lenggah sesarengan jajar menika dados paran para kekalihipun hangembat dhateng abot enteng pakaryaning Praja Ngastina. Paman paman basa jenar. Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawengga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Nuwun sewu. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika tumrap ing bapa ing kepatihan rumajong sanget. Kula matuk tuwin kula gatuk. Ngemuti. Bilih negari Ngastina menika nadyan kathah kadang paduka para sata Kurawa, milah para sepuh miwah para tetuwangganing negari Ngastina. Ewadene tumrap ing bapa ing kepatihan kekiyatanipun negari Ngastina menika tasih kirang. Cobi kula aturi menggalih.
Wongsal wangsul paduka dipun damel kuwatir. Wongsal wangsul panggali paduka dimul dipun damel durga ngongso-ngso awit namung pakartinipun Pandhawa gangsal cacahipun. Kula kinten sasamunipun paduka anak Prabu anglenggahaken Sang Begawan Wisamurti minangka dados paramparo jajar lenggahipun kalawan Kakang Penemban Durna menika mangke dados sarana kuncaraning paduka anak Prabu miwah tentreming negari Ngastina nggir kula matuk kula gathuk menapa sampun paduka dawuhaken ing bapa ing kematian sanget anggenipun rumaja nggir anak Prabu matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan Bapa Durna kados pundi nggih nuwun sewu gandheng kula menika tiyang sepuh langkung rumiyin nglaturi tetanresan dhateng ingkang raka ing Ngawangga pun anak Prabu Karna Basusena nggir Kakang Prabu Karna menggah pamanggihipun Kakang Prabu Karna lekas kula ing kados mekaten menika kados pundi yayi mboten wara barbar pisan dhateng aturipun Paman Patih Harya Sengkuni babar pisan mboten namung saking pandugi kula Begawan Wisamurti menika mujudaken setunggiling kekuatan inggih lahir inggih batin nitik begeripun wujudipun pandhita tentu kemawon kathah ngelmu-ngelmu batos ingkang sekintenipun sak mangke migunani itu marapi kadang-kadang kula para sata Kurawa mliginipun dhateng paduka anak Prabu Duryudana wondene tata lahir kula kinten sang tapa Begawan Wisamurti menika sampun kasinungan kasekten ingkang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung mekaten mila saking pamrayoginipun ing raka ing Ngawangga kula mboten badhe anduwa kersa paduka Yayi Prabu kula nderek menapa sampun paduka dawuhaken lan kula rumaja menapa sampun paduka titahaken dhateng Sang Begawan Wisamurti menika dados Kakang Prabu Karna ing Ngawangga matuk menapa sampun kula aturaken nggih kula cocok lan kula rumaja Yayi Bapa Durna menggah pamanggihipun Bapa ing Sukalima kados pundi kandak belak kuduk suwalu gembel sumeranti sumeranti Allah Allah nun pangapunten ger gandeng majaning para patan menika mujudaken satunggiling pirembagan menawi wonten gesaing pemanggih tuwin wonten gesaing pirembagan menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan Adipati Harya Sengkuni sampun cocok tuwin rumaja anak Prabu Karna Basusena ugi sampun matok tuwin gathuk nanging nuwun sewu menawi ini Bapak yang sekali merah digeseh pemanggih kalian poro lenggah yang sami anjen ini wonton yang datu loyo lo semanggakan boton datus menopo Bapak Durna nah menika ngaten geger menika ngaten nuwun sewu menawi sang Begawan Dewa Murti menika utawi Wisamurti menika sampun kajumenengaken datus paramparo tegesipun sak mangke jejering paramparo wonton negaring Ngastina menika wonton kalih nujung Ngastina menika sak mangke wonten kalih setunggal ingkang Bapak ing Sukalima angka kalih inggih menika Begawan Wisamurti kasinggihan mekaten namung kula suwun sampun ngantos diya diniya kedah lenggah jajar sami-sami anggadhahi kewajiban sami kewajibanipun minangka dados paramparo praja Ngastina oh inggih inggih kula ngertos lah menawi ngeten lajeng kula badhe nyuwun priksa menapa Begawan Wisamurti menika ugi kadhapuk dados gurunipun para sata Kurawa? Gandeng sampun kula patah menika dados paramparo tegesipun ngelmunipun Begawan Wisamurti mugi saged migunani tumraping para sata Kurawa. Tegesan anu teka teges? Ateges Sang Begawan Wisamurti menika dados guruning para sata Kurawa. Oh inggih, inggih. Menawi ngaten gamblang cetha. Wadata wela-wela anggen kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu lho, Nger. Menawi babakan madeg paramparo kalih menika sumangga, sumangga kula mboten menapa-menapa. Jer kewajibanipun paramparo menika mboten kok enteng nanging awrat. Mbok menawi kirang kiat lair batosipun Begawan Durna lan dipun wawas Durna menika kirang trep minangka dados paramparo lajeng paduka njumenengaken Begawan Wisamurti minangka dados paramparo praja Ngastina. Menika sumangga. Jer paduka anak Prabu menika nalendra penang jenangi bor kawontenanipun praja penang damel abang biruning kahanan negari Ngastina matur sembah nuwun namung nuwun sewu nger menawi jejering guru lajeng kula menika dipun tandingaken kalian Wisamurti nuwun sewu kula ingkang mengajukan pengunduran diri kemawon sababipun menapa kusik Kakang Durna kok sampeyan terus matur mundur saka jejere minangka guru nggih Dik Mate sebabe napa dasare napa
mengke ndak warsah pulang reh kula. Mengke mbak tumpang so anggenipun para sata Kurawa nampa ngelmu kula sebab dipun menapak-menapakno ngelmunipun Begawan Durna tentu benten kan ngelmunipun Begawan Wisamurti. Mila gurunipun Kurawa kedah setunggal, anak Prabu Duryudana kedah saged milih Begawan Wisamurti menapa Begawan Durna. Ngaten kemawon. Ning nek jejering guru ning Kurawa kok ana loro, menika mangke ngelmu kula dereng saged dipun tampi kanthi cetha sampun kesasapan ngelmune Begawan Wisamurti. Dados sedaya menika namung nampi setengah-setengah, ora bebles tandes telenging batin. Lho, nek ngelmu ora manjing telenging lahir batin menika tegesipun ngelmu menika mboten manjing wonten ning badanipun tiyang ingkang badhe mbetahaken ngelmu menika kala wau, ateges muspra tanpa guna. Kosik ta. Nuwun sewu. Sampun dinten kula menika ngarani sampeyan ya Kakang. Heeh. Ning nek miturut petungane Sengkuni kok ketoke sampeyan niku ming meri. Lho sik aja kesusu. Meri perkara apa? Meri perkara pangkat sampeyan dikembari. Mbok tok bedah dadaku tok jupuk atiku nek nganti ana rasa meri. Lho wong ora urip nang alam padang di Pati Durna kuwi pendhita. Aku kuwi wong tulus lahir lan batine. Upamana sing emang-emange aku ngembat marang kanan negara Ngastina minangka dadi paranpara, kuwi aku lahir batin ora apa-apa di, ora serik. Ora gundel atiku. Lahir batin tak ikhlasake. Nanging kanthi srana sampeyan ajeng mundur saka minangka guruning Kurawa, niku ketok nek sampeyan kaya ora ikhlas. Kaya ora lila nek gurune Kurawa niku ana loro. Mangke to, sampeyan niku dong mboten to. Mengko ndak le nampa ngelmu Kurawa niku tumpangsa warsa. Ngelmu kula durung nandes telenging batin, wis kesasapan ngelmune Begawan Wisamurti, ngaten. Tur dasare ngelmu kula karo ngelmune Begawan Wisamurti niku jelas beda, jelas beda. Nuwun sewu, bedane nggo napa? Lho, Durna-Durna, Wisamurti aja dipajake. Durna kok kaya Wisamurti, Wisamurti kaya Durna. Hatene pendhita sak jagat iki duwe ngelmu padha kabeh, ora ana undhakane ngelmune. Durna duwe ngelmu dhewe, Wisamurti duwe ngelmu dhewe. Ngono. Kana madeg pendhita dhewe, kula madeg pendhita dhewe. Ngelmu saka lima beda karo ngelmu ngawu langit. Ngoten. Dadi ora ana rasa serik blas, ora ana rasa serik. Malah kula tak leren le dadi guru Kurawa. Wong dasare kula mulang karo Kurawa niku upama ora kuat lahir batin kula.